tak titeni penyanyi anggere lemu ini suaranya mesti apik. Mergane apa? Mergane tandone napas ki rada amba. Tandon? Tandon napas. Aku ora nggawa tandon. Iki lho kok punuk. Ora iki pancen gawan kok, Mas. Ora apa-apa penyanyi lemu ki ora apa-apa. Malah semlekdut nggih Pakde. Nggih, Pakde ki nggih. Iya, pertang itu ora krengkang-krengkange rekoso e. Sapa? Yo. Aku ta. Besok pinter sekolah yen wis bisa ngono Mas. yen lah ya kuwi cakepane. Lah iya tak omongi kowe iki menawa lali wong sura ki rung tau tanggapan kowe. Lah iya kowe sing wis tanggapan bola-bali iza. Kene ra itung pengajian yo nyang kok. Arep ngapa kowe? Ngapa nang pengajian apa? Ngaji lho Dik, pengajian kok napa? Tak kira ngisi. Ora, ngisi ora tekan gone. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku Amit sewu jenengan le nyanyi ten mriku ngen rada padang. Ngapunten nggih Pakde. Ambak awakmu lemu nek nggon petengan ya mesake. Lah yo wong yo ketak lho. Kok tugu ning perapatan pas lampune mati kae. Ora tenan. Sampun ketinggal dereng, Bu. Nyanyine urutke sing tuwa sik. Bu iki mesti mbaten iki mbake kaya nikan salindri ngoten. Nggih, leres, Bu. Leres. Lho, kandhane buke iki ket mau. Ya pekewuh to buke arep ngomong ora ngono ya pekewuh to tok cedhaki. Ayo Mas, jare aku kaya nikan salindri leres, Bu. Nggih. Nggih, rungokno. Alah, kok ngono kok niken salindri. Kok jurang gerawah kono kok nukan salindri. Kowe iki rasah serik karo aku lho, iki suwe rapet tok mbok yo pira mbara karo aku iki mbok yo ngelem ngono apa piye to, Mas? Lho mripatku jek normal wong eneng loro sing bening-bening kok ngene kok kematke kowe iki ya malah burek. Lho, kene roh kowe wis glegeken. Lah. Saiki lagi dandani lampu, Mas. Ono asek ketiban awakku bojo. Biasane lak kowe to sing dandani. Ya umume wong wedok kok penekan. Iya. Anakku aja bijak nangis anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah bisa gawe bisa tenangnya
Sinoman ajeng medal. Sinoman ajeng medal. Ndak ketubruk aku. Oh, nggih. Jenengan mang mriki. Bisa gawe kudangan kagem adik Muhammad. Nggih. Karo nyarengi kadang-kadang kaneman atur pasugatan Ngoten, utawi Mas. sopan. Nggih. Iki penyanyi telu disowanke sik. Nuwuni dawuhipun Mbah Jaiman rumiyin kala ngersakaken pepeling trio utawa kur. Iki pepelinge diaturke engko terus Caping Gunung, terus Roro Jonggrang barang mau diaturke. Ya engko siji mboko siji Mas. Iki wektune anjek dawa iki. Heeh. Engko iki telu maju sik ya ne. Rere karo Sinta. Wong telu. Kaya Roro Jonggrang diapit karo dayang-dayange. Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso aku, iki lek ngapit lak dayang-dayange. Mbane ngono lho. Mban. Heeh. Roro Jonggrang pas agek kokean lemangan. Bandung Bondowoso kok kaya ngono. Lho ben enenge iki kok. Iki Bandung Bondowoso ya. Iya nek iki Bandung Bandoso. Tapi aku yo nganu mikir. Piye-piye? Nek Mas Mbak Tia dadi Roro Jonggrang. Iki biasanya nek Roro Jonggrang kae didadakke watu nggo genepi. Iya. Kurang siji soalnya. Dadekke candi. Ha nek iki mah kepunjulen nggo dadi 1005. Banget men kowe aja to. Lah Kok piye? kowe jonggrange wae. 1000 punjul. Ya pepeling ca diaturke. Mangga, Ca. Mangga perkadang. Wes
Matur nuwun kanthi samanipun Triwidowati ngaturaken pepeling nuwuni dawuhipun Mbah Jaiman ingkang kula ngersakaken pepeling ugi mangke caping gunungipun pun aturaken sarengan kalian Widowati Tetiga. No gilir gumanti samanipun penyanyi ingkang mapan wonten sisih kering piyambak Dik Rere. Sowan TJ Musik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ala Om Dandeng. Nggih. Kamu malam ini kok Kenapa? ireng yang sangat ireng. Aku tadi Ora. Klambine iki ketoke kok kaya baru to iki. Awi dadi wong iki nggo nyandang apa ae rumangsaku ora patut. Ora pantes mergo kulitane ireng ning ya ben alhamdulillah tak syukuri najan to ireng ning malah awet. Awet apa? Ora bakalan luntur. Bakune sik penting sehat. Lah iya nek kaya kowe iki putih sok ben nganti ireng, isin kowe. Tapi aku wis ireng ket lekas ngene iki lak santai, nek sok ben ireng. Ning iya, nek kaya penyakit. Penyakit apa? Nek keirengan ra ono. Ra ono. Nek kowe Keputihan. lah iya malah sehat wong ireng-ireng ngene Iya iki. toh. Walah. Wong lanang nek ireng ini mah ketok gagah. Aku rasa ngetut ke aku. Lu ngopo ngetut ke wong? Alah kok sarwa kleru to aku iki. Ora. Rene. Kita nih. Yo, TJ Musik. Sumberang. Wanita boyongan kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara jonggreng manutosun unduk garwa Iya bendo aku dewe beban opo nek dadi bebanane
Jonggrang Apa Bandung? gelem ora gelem seneng ora seneng kowe bakal tak pek bojo. Ki jenengan ceritanya prajuritku lho ya. Iya, jenengan ya. Prajuritku ya. Iya. Iki Kose, aku tak ngomong kan nek mandane nek aku ngopo-ngopo sik maju kono. ora iso wong iki ning alas kok. Ning alas ki ora ning sapa-sapa kok kowe nggo prajurit ki. Ya wis ning alas jenengan. Ayo arep dadi apa kowe? Masa ngomong berarti dadi demit. Ora Mas, ora. Ya wis dadi wit ngono ya. Iya. Mah aja gelem Mas. Biasane nek ora wit kae wit gedhe ngono kae biasane nek Bandung karo Roro Jonggrang kuwi lagi berantem ngono. Berantem. Apa? Gelut. Berantem. Lagi gelut ning alas. Heeh ta. Kok mesti ki njur kepuyuh-puyuh. Terus nguyuh nang nggon wit ngono. Ora. Jonggrang Apa Bandung? gelem ora gelem seneng ora seneng kowe bakal tak pek bojo. Aku wegah tok Ora pek gelem. bojo. Sebab apa kok kowe ora gelem tak pek bojo? Apa kowe jawelmu aja kene. Gur demek kok. Ngarep. Jawel buri lah yo nanggung. Ngarep disoteng ya isin to. Nek bojomu nonton mah kisir oh. Apa ora ngerti? Apa sik tak lakone ning keluargaku? Ngopo? Lah yo kowe mateni. Jroning peperangan kuwi kudu ana sing tumekaning pati utawa ana sing kalah. Kowe saiki dadi putri boyonganmu gelem ra gelem tak mek bojo. Ya Cahayu. Iki ngriseni Bandung iki ra ngriseni. Iki kok Wong seneng kae. wong seneng ki mbok Sik kosek, aku ki Roro Jonggrang kudu gagek. Kowe ki ora dutuke duwal jawe. wong nek kedereng rasa seneng nyang diwek tak tutke ngrang. Ya wis ngene wae. Nggih. Aku gelem dadi bojomu, Terus tapi aku njaluk. tapi Nah, toprak kok Ning aku njaluk njaluk apa? anak 1000. Anak 1000. Sewengi kudu dadi. Candi. Kok anak? Ning penak anak Ya engko gampang. Tak urutne ya. Iya. Urutke kok RT 1 tekan RT 8 tak ya genep. Ya. Aku njaluk candi cacahe 1000. Candi cacahe 1000. Iya. Joko Bandung bakal ngujud ya kang dadi penjaluk. Ning kudu sewengi dadi. Sajroning sewengi bakal dadekke bukti rasa tresnaku marang kowe ngrang. Nek pancen seneng aku, pengen dadi bojoku, gawekno 1000 candi. Waspada nongkrang. Mas musik ling nek nek ling nek nek ling aku arep mata aji. Nah, ling nek nek ning nek nek ning nek nek. Hota. Weh, Lah kae musike iki lho iki musik mengiring mata aji kok iso malah otak-otak. Lah iya kok ora tak otak Mas ora. Ling nek nek ning nek nek. Gangsaran. Nah. Jim setan perik perayangan kabeh sabiyan tuwa marang Joko Bandung. Mujudi apa kang dadi penjaluke Roro Jonggrang. Grang Candi 1000 dadi. Kuk. Nek suara ayami piye le? Suara ayam. Cepet. Suara ayam. Apa? Suara ayam piye suara ayam? Kukuruyuk. Ah, meneh kukuruyuk terus ngono. Kukuruyuk ping 3. Rainjah. Terus nolak mau jagongan ngono. Kukuruyuk ngono, kukuruyuk. Ana perah meneh. Kukuruyuk. Wis. Kukuruyuk. Ya, wis, iki kukuruyuk ayam. Petok. Petok. Iki sik sunat apa udu iki? Dek sunat piye to iki? Bayen kok sunat. Oh, ora ngawasi. Oh, kok aku ora ngawaske wong aku ki pengen nganu ngetes bapak ibu iki ngantuk. Jonggrang. Kukuruyuk cepet. Jonggrang. Kukuruyuk. Weh, aja manut le, kowe anu rono le. Wis kowe rono. Masak. Guguk. Lah kok malah ana kirike barang iki lho. Kok edan. Candi 1000 wis tak gaweke wujud tresnaku marang kowe. Mula wektu dina iki kowe bakal tak pek bojo. Dadi bojone Joko Bandung. Aja seneng sikik.
Aja bungah hatimu. Terus karepmu? Iki aku ora percaya nek cacahe 1000. Hitungan. Sisih kene iki candi. Iki piyayi sepuh aja candi aku ndak kualat. Eta. Sisih kene piro? 200. 200. Kene piro? Iki 235. Lah iki sik cilik-cilik akeh banget ki. Cilik-cilik. 235. 400. Candine ana sing nangis golek imbokne. Kamu mau mama baru atau tidak? Ini mama baru mau? Saya nangis bocahe malah gila. Malah gila. 435. Iya. Yo. Terus kene Mah girap-girap. kabeh 800. 800. Sing sisih kene 999. Kok kurang siji? Oh sik. 900. 99. Iki wis mbok hitung. Endi? Iki ya candi. Kuwi Ajan to ireng kok ngene iki ya klebu candi. Iki lho. iki udu candi. Ya bener iki kelebon watu. Nek kaya candi kan batu iki Hajar Aswad iki. Hajar Aswad lambemu suwek. Lah iya. Alah ya jadi bagus-bagus ke di syuting. Iki wis mbok hitung. Wes Wis mbok hitung. 999. Candi. Kabeh pakaratimu nggonmu gagalake apa kang dadi kekarepane Jaka Bandung. Grang. Yen pancen candine kurang siji. Kowe genepe, Jonggrang. Kula bagian ngene iki kula seneng nek akhire Jaka Bandung wis nyedake dadi watu ngeten iki kula seneng banget ngene. Iki nek nang kene iki mboten sekeca nggih, Pak nggih. Tetep kudu dileh nggih. Hanya gati sinoman le arep laden. Arep tak junjung. Ya. Nek kuwi mau nggo meteng-meteng masuk jempalik gandeng iki enenge ya iki. Kowe iki malah meneng ae. Kok sik dilit prajuritku ki malah meneng ae. Kowe iki dadi candi, watu ora omongan ae. Candi kok nekat omongan. Ngopo kok ngene? Semelang kok. Kowe yen ning papan kene ora prayoga nggrang. Kowe bakal tak papanake ana papan sing paling tak senengi. Anu piye ngene Mas ya? Iring apa ngono ta? Ya. Bocah iki malah ora liyang. Wes sak ngepenake. Pripun Kong raose Kong? Mah. Kowe kok mah ndrawasi. Iya, aku ki yo dadi watu. Heeh. Ning po yo ono nek watu ki keganjel watu ngene iki yo. Ya ora watu keganjel watu. Tapi kok rasane iki kok kaya ono le griming-griming piye ngono to. Kuwi dongkrak. Mergo anu dongkrake ning jero kono mah ditokke. Oh, iki arep mindah watu nganggo dongkrak. Heeh. Wah. Pripun Mbah Kakung? Ora apa-apa, Jonggrang. Ora apa-apa, Jonggrang. Hidup-hidup nyetrumke aki, Grang. Ya, tambah awet enom. Awet sehat nggih, Kong. Pripun? Oh, mboten napa-napa. Aduh, malah kula sik napa-napa niki mangke. Mbah Kakung, ngapunten nggih niki sing kurang ajar MC-ne. Lah mosok nggih kula dimbrokke teng wonten niku nggih kula seneng to, Mbah. Berarti kowe nek neng kene seneng. Ya pindah nggon neh. Mbah Kakung, sehat, Mbah? Alhamdulillah. Niki nggih Mbah Bayek. Nggih. Kowe bayeke nek nyeluk mbah ya tetep mbah. Oh, Mbah. Heeh, iki ya melu mbahe iki. Mek. Biasane nek ngono mek ngono ki 50.
Kula nggih namung biasane, nek teng mriki lak mboten biasa to, Mbah. Mboten. Mboten ya biasa, nek ning kono biasane 50 ning kene ra biasa dadi 100. Ora apa-apa. Kae lho. Badi angae rono. Ngolak dikeki. Oh sik karep tok mbrokke meneh mu piye? Ora kuwi mlaku dhewe. Ngae jujang-jujang kowe. Bojoku ora tau tak bopong kok. Alah, ning piye rasane bopong aku? Nah, wis kaya ngusung dami ending. Tipis kok ngono ae. Ya ora apa-apa tipis wong jenenge SMP kok ya. Ya, Sok ya. nek wis ndek bojo ngono ki kok lak ya. Nyang dindik sangumping. Lana. Lah nggih niki ajeng salim nek Pak niku kok Pak nggih. Gembong. Ah. Pak Gembong. Heeh. Pak Gembong. Oh alah. MGG Mas Gembong ganteng. MGG Iya. Mas Gembong ganteng. Muah. Muah. Iya. Kayak neng live TikTok ya lo. Ya Iya. 100.000 nanti dapat 3 kecupan. Muah, muah, muah. Terima kasih Mas Gembong. Terus? Muah, muah, muah. Kameranya madep aku. Mohon maaf, epilepsi dapat menular kepada siapa saja. Jadi mohon waspada untuk anak-anak Anda. Epilepsi ya. Heeh. Jenengan ngendiko epilepsi ya. Awas nek njaluk. Ya awas sih. Rek mlebu kono. Iya no, epilepsi kok. Ben juga wah ya goleke cuthek sik ta. Mas Gembong mau minta lagu apa? Oh mangkeh mawon, matur sembah nuwun Mas Gembong. Duduk. Aku. Mah kok kirik melet-melet. Mbah Kakung, ingkang ngersake Rara Jonggrang. Niki Mbah sampun Gimin. nggih Mbah nggih. Heeh. Lah dendeng lak nggih mboten iri to mau. Kalih Mbah Kakung niki lak mboten iri to. Saestu to. Nek Mary tenane piye, Nek mboten Mary? iri tenane. Alah wong alah mboten iri masa. Aku lah sing iri lho Mbah. Aku lho pun dijunjung-junjung pun teng mriku mosok sing jenengan paringi namung MC-ne. Kula dereng Mbah Kong. Bocah iki kok anu tak baleni kok kene rekonstruksi sih. Ora usah Kok tak rekonstruksi. tibakne Mbah Kakung. Sampun nggih Mbah Kakung. Waduh iya. Pun. Nah, hatur nuwun. No tasih tunggal widwating dereng sowan Sinta Narulita TJ Campur Sari. Halo Mas. Nggih, sowan dalem menika jangkep kanca-kanca TJ. Nggih, jangkep. Kancane nyambut gawe ya akeh antarane ana El Nino, ana Gembong Audio, Nggih. ana HND Audio, ana Nggih. Gembong Lighting, ana ngenten. Dinasti Multimedia. Dinasti ugi. Syuting sing di bengi iki sing nonton akeh banget. Akeh banget Mas. Kepara iki malah ana keluarga sing saka Kalimantan. Oh, nggih, Nitip nggih. salam menika saking Kalimantan mbahipun Bayek. No Mbah Suprapti, mbahne Mbah Bayek sing ning Suprapti. Kalimantan hadir. Oke, No, matur ingkang nuwun, wonten Mas Kalimantan Suprapti. ugi nyimak lumantar live YouTube-ipun. Nggih, Mas. Oh, matur nuwun. Ki kathah sanget ingkang atensi Nggih. menika ugi ingkang mirsani kathah. Wadah Mas. Heeh. Lah no syuting duta FYP. Iya. Padha rekku. Padangane sapa? Rekku, aku yo ning omah yo ndek syuting. Oh, ada syuting to Mas. Duwe. Sing jenenge Juna kae. Ha iya. Alah bruwet kok. Padang ya. Padha kaya iki. Ya gur beda nasib ngono ae. Nek padange ya padha, ngarang-arang Ya. tekan kene kok. Aja dadi atimu ya Mas. Apa? Aja dadi atimu. Lah piye? Jare beda nasib. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya wis. Penting kono kendeli brewoke ngono ae lah wis. Lah kudune jenengan ki ngingu brewok ngono kae ra is genah FYP ngo Moh. syutingmu. Aku nek kaya kae ndak bojone kleru. Lah kok kleru? Aku kleru kae. Ayo ora. kaya. Diaturke pamundutanipun
Mbah Jaiman kalau wau ingkang Oke. setunggal dereng. Oh iya, Mas. Caping gunung. Nggih, Nah atur sik, engko terus penyanyi ini diurutke meneh. diurutke malih. Caping gunung jenengan mapanipun wonten mriku ngen. Nah, Padang. Temen nih. Mriku. Nah, arep ditutke Aku engko sih aku tak milih sing ngetutke lho, Mas. sapa? Kae lho, sing putih kae lho. Sapa? Mosok ireng. Iki, Heeh. aja gelem. Lah ngapa, Mas? Wah, ora urung cukup umur. Alah. Kowe karo Lho, sing- padha-padha nome nek noro aku. Kaya senggel. Lah ireng lho, Mas. Urung duwe bojo. Neh, maksudnya. Aja guyu. Alas, alas, alas. Neh. Oh, jatuh. Yo, caping gunung langsung monggo. Langsung ya, Wala. Mun aturaken. Aku
caket kalian pamengku Gati. Mas Lis. Nah, Mas saya Lis. Pak Lis. Nggih, Iko penggawe pundi Mas? non ten Apa nih? nek mriko. Nah, ten Jawi mriko. Mbok pilih Mas Lis ngersake lagu napa muniku sing kagungan kersa. Iki bapake Bayek, bapake Dik Muhammad, Nggih. Abid Akila Pundi-pundi? Rajendra. Oh menikah. Nah, Sing dalu Pak Lis. Nggih. Pak, nggih. Ngersake lagu menapa? lagune kunci pas. Kok kunci pas? Kunci duwene Napa, kunci Mas? pas kok. Sumanding. Oke. Ya. Sing nyanyi kula kalih Mas Dandung. Mboten kalih jenengan mawon. Kalih Mas Dandung bosen kula. Bosen. Enenge ya gori iki. Kalih Puspita Nala digarap Jadil, Mas. Oke. Iki sing ngersake sing agan kersa kok ya diaturke. Iya diaturke. Kudu sama. diaturke. Oke. Nggih. Alah, iya, ih, ya Allah. Apa? Cair. Apa wong kuwi gur nguter pira? Kalih atus. Weh. Kuwi gur nguntir baut loroe dadi kok dit semono kuwi. Alhamdulillah. Santai. Nah, ngetapke oline wis beres. Dong ki jerak ganti seker ini dit semono ki lancar. Lancar ya, Ah, Mas. iya. Jan. Kulo nek Paringi berkah barokah nggih, Mas. Lis. penyanyi-penyanyi Oh, nek menika Mbah Putri, sungkem kula katur, Mbah. Ya. Mboten kersake lagu. Oh, nderek kula, penting gayeng. Artiba, Mas. nggih muga-muga usahane Mas Lis yo tambah lancar. Tambah lancar, amin. Tambah sukses. Usahane napa ta? Bengkel. Oh, bengkel. Ah. Lah nggih, bengkel lho, Mas. Wani iya. nyawer kalih atus. Bengkel apa-apa kuwi dioke kok. Sepeda motor, mobil Iya. kok. Kowe nek kira-kira kudu ditandani yo dandani karo Mas Lis kok. Atu, Heeh. apa nih? Ganti busi, Ganti besi, Aning. ganti ban. busine rung pethuk kowe agek ndadae no. Eh, Ayo. Ganti busi, ganti ban. aku lo kas meneng lho. Lah iya. Ya terus nau tantak nase. Mas Andi, alon-alon mawon nggih. Sekar bisa Matur nuwun. Nah, De Sinta Narulita sampun parangaturaken caping gunung dipun garap saking kanca-kanca TJ Campursari sinambi nika dawuh saking keluarga ingkang piniji ingkang mangke kepareng badhe paring cecala lampahing tata cara badhe katuraken pramila maksih sowan kanca-kanca TJ Sinta ora sah mundur sik kepara ditambahi kanca Rere sisan wong loro Puspita Nala. Nah, iki Puspita Nala sik diaturke karo Dik Rere. Os. Iya Bandung. Wis rampung Cil Bandung. Mbok menawa terus pengen Roro Jonggrange loro ngono kembar. Ngene, aku bayangke ngene iki tekan omah ya dampingi ngene iki ndek loro ngene iki dah senenge aku.